mlayu gawe kaget dening apa ngadraken ketiwasan Raden sekawit kula jejagiwan naliti dhateng tepis wining Tegal Kurukaseta nanging jebul sak menika dinten mangke Kurawa sampun medali Silopati mboten sanes kejawi namung surak mawurahan manengker gumuruh pengapiting Senopati ageng negari Ngastina ingkang ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara Raden Kartipa ingkang sumbarang manguwuh paduka Raden Bratasena ingkang dipun sumbari. Wah, Kakang Kartipa. Sumuk nyawane tatanan para wadyabala tak papake Dayajana ingkang melu-melu. Kakang Bogodenta Sanggrahan Bulu Pitu lah kok mesam-mesem saja gumbira penggaling Kakang Bogodenta. Aku adimu murdaning sing nyadong dawuh Kakang, aku nyadong dawuh. Wah. Kelakon penjangkaku nggonku bakal malesmu dituwuh lara wirang marang para Pandhawa. Ya senadyan kudu melu wengi sing perang Tegal Kurusetra, ya kuwi Bratayuda Jaya Pinangun. Nanging pengajapku ngono bakal adu arep marang para Pandhawa dina iki bakal kelakon murdaning sih. Lire piye Kakang? Nggonku tak wanek-wanekke sowan ngersani Kanjeng Prabu Duryudana ning pesanggrahan Bulu Pitu. Aku ngalake kesaguhan. Dadi Senopati ngrabasing para Pandhawa dina iki bakal kasembatan. Aku sinampiran kekalung Sekar Rinonce apa kowe ora weruh? Yen to Bogodenta Ratu Turilaya ngadeg ana ing para Kurawa bakal mbelani sangga para Kurawa ning perang Bratayuda Jaya Pinangun. Mula Yayi, aja mbok kendhoni nggonmu dandanange malah para kencengono. Dina iki ora suwe meneh sesuk ngenteni pletheking Surya. Kurusetra tak dadekke banjir getih-getihe wong-wong Pandhawa. Tope. Syukur mangayu bagya sekti jumur yen to mengkono. Kaya prasetya kudu ngene Kakang, mukti siji wong telu kudu mukti. Yen to cilaka siji, kabeh kudu ngrasakake rekoso. Aji murdaning silan kelangananmu gajah murdaning kung. Yo. Sabanjure piye? Yai Kartipa, wonten timbalaning adamu menapa Kakang Mas Bogodenta? Dina iki Siadi tak angkat minangka dadi senopati pengapit. Siadi bakalan entuk kanugrahan gedhe yen to bisa mateni salah sawijining para Pandhawa. Ngestakaken dawuh. Kula ingin badhe tansah ngampingi dhateng tindak paduka majeng wonten ing pabaratan. Wah, bagus. Grit lampit brungkat kimpul gajah gelar Siwa Barung. Wadyabala Tuliraya lan kabeh wae. Waton lanang cekeli gaman sing landhep. Pacak baris nyaketi Tegal Kurusetra. Wadyabala menungsa, wadyabala buta, wadyabala bajingah. Aja ning keng jejer sisikan. Kabeh kudu grit lampit brungkat kimpul nyaketi marang Tegal Kurusetra. Wah iki ngestakaken dawuh. Lajeng pangapunten para wadyabala pincang menapa ora ketang sambung obor lintang mangkat dina iki murdaning sih Kula wonten dawuh gajah murdaning kung kaya adoh karo Bogodenta. Iya Kakang, ayo tak dereke Kakang Prabu Bogodenta.
Yo. Yo. Blegek-ugek sadulita mel. Kula, Den. Kaget rasamu kowe tak timbali ana ing pesanggrahan Glagah tinulu kene. Nek le kaget niku mboten. Ming arang-arang sampeyan niku nimbali kalih Semar. Napa lho? Kula niki ming batur ming Panakawan. Nyawiske toya-toya ingkang kula pendhet saking sendang-sendang sing wening dadi pengunjukaning para prajurit ingkang semanten kathahipun. Gen kula niki amung wonten wingking kula ming tengguri. Lah kok niki ditimbali kalih Senopati Agung Negari Ngamarta, senopati saking para Pandhawa ingkang sakmenika nembe dados kembang lambe, kembang pocapan amargi sampeyan sing pun iso ngrabasing senopati mungsuh. Damel sedanipun pendhita ingkang gentur tapane Ndara Resi Bisma, Den. Tobat. Bab mengkono mau iki ndadekake goreh rongeh rasaku, Kang. Ing atase ming para Sri Kandi wae lah kok tinemune aku pilih dening utusane Ngade supaya bisa ngasurake senopati ning mungsuh. Mongko sing tak sedani dudu wong loro saudun terus saurupan. Piyai sepuh ing kedune nampa punjunganing sembah para Sri Kandi lah kok tinemune aku mentolo to, Kakang. Anggriyen. Sing jeneng perang niku pancen wengis. Perang niku pancen wengis. Pun boten gagas nuku sedulur sanak kadang kadeyan nek pun dadi perang adakane rasa pasduluran iku wis nisih saka telenging sanubari sing wonten namung rasa memungsuhan mboten wonten tabeting anak kalih bapak pepunden karo kawula ontene ming sinten sing kuat nggih niku ingkang bakal menang nanging nyatane Kanjeng Hyang Bisma mujudake Brahmana ingkang sekti kalintang jayaning perang. Sapa wonge kang ora ngundhakake marang kridaning Hyang Bisma? Persasa jagat iki padha keberbegen marang kasantikaning Hyang Bisma Iwadene. Lah kok tinemune para Sri Kandi ingkang bisa ngasorake jrite Kanjeng Hyang ing Talkanda Racoba, Kakang. Nggih niku. Mula wong tuwa mbiyen sami nyebutake Giri Lusi jalma tan kena kinira. Giri niku gunung, Lusi niku cacing. Cacing niku kala mangsane iso tekan pucuk gunung. Ning arang-arang menungso sing iso tekan pucuk gunung. Mula sing jeneng wong sing pun dipercaya dening sing gawe jagat supaya dadi utusane ngadil ngrurah angkara murka. Niku mboten ngempungake para nalendra, para satriya, para turasing, para luhur, turasing piyayi. Ning adat saben nadyan mung kawula cilik nek pun dipilih karo sing gawe jagat, nggih niku sing bakale iso gawe tentreming jagat sawegung iso ngrampungi perkara. Pun bab niku ora susah mang penggalih sing lebet. Den
Ngibarate wong mlaku niki durung pojo-pojo tekan tengah. Ngoten. Ngibarate gendera niku durung nganti tekan pucuk. Wis gedhe angine. Niki urung pojo-pojo tekan tengah-tengahing Bratayuda, lagi pepucuk-pucukan wiwitaning Bratayuda, wis kaya ngoten kahanane. Ning kula suwun sampeyan ampun lajeng miris krungu critane Semar sing kaya ngeten niki. Mangkandelke tekad sampeyan, kandelke kapercayan sampeyan, sampeyan ngadeg wonten ing bener, sampeyan labuh bab sing bener, labuh kautaman. Ampun mundur. Aja kok lara. Tekaning pati diwujudi, merga wong labuh utama niku matine ya mati utama. Mati niku kapirang dadi telu, mati utama, mati madya, mati nista. Mati utama. Mati utama niku matine wong labuh kautaman, wong labuh negara, wong labuh agama niku mati utama. Niku patine cinadang swarga. Mati madya. Mati madya niku matine disangkani saka lara. Ngoten. Dados swarga napa neraka sesuk cinadang ditrajuri yen wonten ing lokabaka abot alane apa abot becike. Nek abot becike manjing enten swarga, nek abot alane kudu nyaur yen enten ing pasiksan langgeng. Mati nesta, matine wong ngendhat kalimurda, matine wong lalu. Niku ora ditampa karo sing gawe urip, sok maning leramyang penasaran, manjing teng kayu watu, manjing teng ngebuk lan sak piturute. Pendak malam Jumuah Kliwon dikutuki jaluki pesugihan iku patine wong mati nesta. Ngono Semar nggih. Dadi mang percaya kalih kula. Arepa kula niku Panakawan, arepa kula niki wis tuwek ning kula wis wareg mangan gempalaning jagat legiasi ning kahanan. Kula wis wareg mangan pengalaman. Mengkono Kakang nggih. Yen ngono aku kudu piye? Ampun pripun-pripun. Ngenteni opyaking para prajurit tekane senopati. Nah, niku kewajiban sampeyan manglurah senopati ning Kurawandara. Rekat lampahing rata tanpa ndara. Prateng sukuning arga eram kang tumingal. Eram kang tumingal dendeng saengga praja. Derek Pantawis dangu sami Balacana kasaru pelajaripun Ingkang Petruk kantong bolong den ngaturaken ketiwasan Ndara. Mlayu banter banget bendang tekan pesanggrahan Bulu Pitu sowan Ndara Wara Srikandhi. Tobat enak apa? Matur sampun Ndara Wara Srikandhi. Sewu lepat diagung pangasama. Ora ngomong iki cecak-cecak iki ngopo mundur? Abah kowe ambune ra. Kowe iki nang kene iki ya ngopo to Mir? Kowe iki tempat dudukku kok kowe iki nek omong kowe wis rampung kok isih begogok nang kono ora. Kene iki tekku. Petruk ki tangane iki lho. Matur Ndara Srikandhi. Iya, Petruk. 1004 nyuwun pangapunten. Ora dadi ngopo? Sekawit kula menika tenggo wonten sak jawining rangkah pesanggraning Bulu Pitu anu. Pundi Blagah Tinulu kedadak. Wo, enjing-enjing pun geger ora karu-karuan. Surak maurahan manengker gumuruh. Kula tiyang saya ketebian gendera rentek umbul-umbul kiter ngendanu suarane gajah nganti kaya mecah-mecahke kendangan talingan. Tobat. Sapa sing maju senopati? Matur sampun Ndara Srikandhi. Kurawa ngedali senopati. Ing maju wonten ing pabaratan inggih menika. Sapa mau, Gong? Wong ki nek ra apal ki mbok di belakang. Aku ra iso omong to, sing weruh aku kowe mung tak critani. Ming wong dicritani kok cemongol-congol men ketok, men ki dikira nyambut gawe.
Mundur. Oh iya. Aku kowe mau lihat cerita ya ora cetha senopatine sapa sing maju kok. Mula kuwi sing jelas weruh ki aku kok. Ah iya. Aku sing ngomong. Ya. Matun Ndara Sri Kandi. Iya, Bagong ngene apa? Jawi geger. Tobat. Enek apa? Pangestunipun mboten wonten napa-napa. Wah, lak sekop sirahe tenan lho ya ora. Mamuni apal kok saiki rene. Anu geger Wadyabala. Saking pesanggrahan Bulu Pitu. Iya. Bulu Pitu niku panggenanipun Ndara Duryudana. Iya. Ngedalaken senopati trompet muni mawurahan tambur breng-brengan. Nganti suarane gajah mekak-mekake kendangan talingan. Tek aku mau. Ora duwe kata-kata mung tiru-tiru senengane. Suarane gajah seru pokoke. Jebul sing majeng wonten ing pabaratan nitih gajah manengker gumuruh sami alok Kurawa ngedali senopati. Inggih menika sapa to mawah? Piye? Sapa truk mau truk? Nah, wong kowe iki ora apal kok senengane. Kaya dieling-eling. Nganu. Narendra ing turi laya. Karang nek ngeling-eling negara kuwi iki kudu ngeling-eling lagu Turi-turi Putri to. Ha iya. Turi laya Prabu Somadenta. Sapa, Gong? Somadenta. Somadenta kuwi asmane Liyandara Salya ki Prabu Somadenta. Udu. Bogadenta. Nah. Guyu barang ki ngapa? Kecekel e jenenge. Ndara Bogadenta, Prabu Bogadenta Turilaya. Maju ana ing pabaratan. Sumangga cekap atur kula cekap semanter. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wong nek omong kebanteren ilate cekak, ayo muni semanten dadi semanter. Mun monggo anggenipun badhe tumindak. Sapunika Ndara Bogadenta pun majeng wonten ing Tegal Krusetra, ajeng dipapake napa ajeng disuguh monggo kersanipun Ndara Pisang. Kanu Ndara Warasi Kandi kula nderek. Lho, Ndara Warasi Kandi kok ngingah kireke enggal. Kok tak platok gundulmu kowe. Wah, bapak to. Tak kira nek herder. Oh, bapakne kok nek herder ora. Griwu-griwu kae terus. Ha iya. Tobat. Pono karo Dopating Cemong. Iki wigati. Hei meneng-meneng Gong, meneng-meneng terus. Setyaki. Kula wonten dawuh. Setyaki. Oh, nggih. Setyaki timbali. Iya, minggiro. Ketutupan aku ya, Truk. Ha iya. Rada maju. Setyaki. Mboten dawuh. Kurawa ngeconi Senopati Gage Siadi. Pacak pabarisan Wadyabala kabeh diketapake. Papak nek kridane Kurasata Kurawa. Sedika wis tak kendhawuh. Pangkat kula pinjang rupa. Ora ketang sambung obol selendang mangkat dina iki dimastyaki. Wis tak kendhawuh, Kakang Mbok.
maju, maju. Oh, maju. Hati-hati. Ketok barisaning Pandhawa iki. Genderane ora pangling. Kaya ngono wujude iki barisan saka pesanggrahan Glagah Tinulu. Kanca, sing nganggo tombak kek ngarep, sing pedhang nomor loro, sing panah mburi dhewe engko yen ana sasmita panahe diculke bareng. Men iso mateni wong pirang-pirang. Ayo tombak ngarep. Ayo sing nggo tombak kuwi. Kowe nggo apa, Mbak? Tombak. Endi? Iki. Ayo ngarep. Mau ndak mati. Tumbak ngarep, dawuh komandan tumbak ngarep. Tombak. Kene wae. Kowe nggawa apa, Dik? Aku nggawa pedhang. Mundur. Wadyabala saka pesanggrahan Glagah Tinulu sing ati-ati. Katon ngrangap tumbake. Wadyabala saka Kurawa. Ayo ora usah wedi, ora usah mundur. Sing nganggo jaran kek ngarep, sing nganggo jaran kek ngarep men aja nganti kena tumbake menungsane nek kena tumbak men jarane. Sing nganggo jaran kek ngarep, nomor loro sing nganggo pedhang, nomor telu sing nganggo tumbak, sing nganggo panah keri dhewe. Ayo pindah. Ditata meneh blaring baris. Ayo. Amuk Suraprata, Jamrata imbang yen padha-padha. Ndi prajurit senopati saka ing Pandhawa kon maju tak ranjape kuwandane. Wah, ora sakokan bebangal. Bratayuda kuwi perang nganggo tataran senopati mungsuh senopati, patih mungsuh patih, satriya mungsuh satriya tumenggung mungsuh tumenggung. Yen rucah run kaya kowe ya mungsuhe kaya aku wong rucahan kaya ngene. Ora sandadak muluk-muluk kowe nantang senopati Pandhawa. Anggep apa? Rumangsamu kaya digdaya dhewe, ora sagokan cerewet. Nang kene ditemtokke Wadyabala Pandhawa utawa Wadyabala Kurawa sing bakale mati kaya babatan pacing. Wah, sumbar waya. Ora sakokan cangkem kene, maju kene. Maclorong ora tugel gulumu. Oh, maju sabet ora timpal pundakmu. Wah, tas. Suduk kanggo resku ora tinju akrep nyawamu. Guroni kowe. Ayo maju. Ayo taur. Bacot kalah, wis kebacot. Dur. Wes mundur. Mundur. Waduh. Wah, maju bola-bali kok angger-angger prajurit kula Gusti kapuping rono madya laga ngendelong barisane. Wah, piye iki cah bubar maut ora karu-karuan. Ditrajang barisan nganggo jaran kok padha-pating blesar ora karu-karuan payune. Waduh, mati aku tulungono. Aku ora iso mlaku. Pupu kecocok tumbak. Tatu jero kaya ngene, getih kaya ngene aku sereten mundur, aku ndak selamat nang kene. Aduh.
iya. Mate aku mau wis nang mburi kok dijokke nang ngarep. Tumbakku tanggo nyocok wis ora mempan. Ning bola-bali jermenggo. Lena prayekane dijojoh lengenku timpal pundakku kaya ngene. Aduh mati aku. Waduh kupingku ilang. Waduh ana irungku ilang. Kesabet petyang ini aduh. Aduh. Kowe tak idak cangkemmu lho kowe. Wong perang kok le sambat kaya wong kepenaken iki. Aduh. Aduh ususku modal-modal. Kepiye iki aduh. Aduh aja. Aduh mati aku. Aja mundur ndak tukaning Prabu Bogadenta. Tumbak panah pirang-pirang dicolke ayo dirancap prajurit saka Pandhawa ae dirancap. Panai. Yo, maju. Perange iki ora tek-tekang nganggo panah ning ketok serem. Wah ya aduh. Wah piye iki maju meneh. Wah aja mundur. Mundur wae dipasrahke karo senopati saka negara ku. Ngestina saka para Kurawa. Nek awake dhewe maju mesti mati. Ana ing paperangan wis mundur wae cok sing lara ditambani dhisik mengko maju meneh to ya. Mundur yo. Katututan lamun mangsa prawira tiktaya runanggana magawe gelari wang-wang wah memper pewujudan ora pangling sing kondang kawenang-wenang ning Tegal Kurusetra iki rak Setyaki wis bola-bali aku meruh marang kredamu dasar Pranyata kowe dudu wong Kurawa ayo ngaku kowe sapa kekeseting Nalendring Trilaya keseting Prabu Bogadenta aku tumenggung Prawara Kendra iya sapa sing ning mburimu wah ditepungake wae Senopati Pandhawa Satranja Dewati Raden Werkudara. Kamas Werkudara wonten mriki. Iya, Bungke. Aku nek kene. Nyuwun pangapunten menawi kula malang kadhak ora dadi ngopo.
tak dipecah sirahmu modar kowe engko. Sembrono senengane. Kula ngaturaken bekti menawa Kamas badhe maju wonten pabaratan. Ora wis kono, tandang ngono. Aku wegah mungsuh cepete kaya kuwi. Kula ngaturaken sembah kula kunjung. Pun gajul raimu apa piye? Wah. Tak golek teh dhisik. Petroi. Kowe ngopo to? Ana wong seneng dhewe kok senengane. Mbok sukna iku rasa sok membo-membo. Iki perang lho, Tru, ora nggon guyonan. Ndak sepaneng. Iki ora apa-apa kok ndoro sentaki digojeki ya ora nesu kok. Kok kowe sing geger. Dingkes para Pandhawa. Denger kiblatmu wani ngkes para Pandhawa. Untapke nyawamu. Wah, kelakon tinjung akhirat nyawamu. Maju sejangkah Prawara Kendra.
meguru karo kowe parang setyake. Jomrata imbang yen padha-padha. Ayo, sapa? Endi Senopati Pandhawa? Aku moh mungsuh wong remeh-remeh. Wah, lho. Urung tau ngerti karo aku. Sapa? Senopati Pandhawa Raden Werkudara. Wah. Werkudara? Iya. Mosok kandhane ngeyel. Raden Werkudara aku tau nyawang pyaine dek perang ana ing Bratayuda sing wingi. Pyaine gagah gedhe dhuwur. Kampuhe poleng iki sawangen nawa. Oh iya. Rambute gelung. Wah, mau sore cukur. Cukur? Iya. Wah, sumuk. Kondang Raden Werkudara kuwi nek ngamuk ana ing Tegal Kuruseta, gadane diglundhungke 80 prajurit mati kabeh. 83. 80 apa 83? 83. Salah ling ngitung. Wah. Kuku Pancanaka iki sawangen napa? Kok cendhek? Mau tak kethoki. Nocoki kancane dhewe. Wah. Raden Werkudara. Kiyaine kaya ngene. Wedane teh. Kok luthuk. Wah, wis pirang-pirang dina perang ora adus. Ya ming tak lap nganggo tisu basah. Raden Werkudara ngerti tisu basah modern. Wah, rasa cerewet. Kowe sapa? Somayitna. Somayitna yo. Jenenge cilik Gatot. Oh, Gatot. Wah, mula rupane ting celekudik ora karo-karuan. Rambuté disemir barang. Modern Raden Werkudara. Ayo, sampean apa aku sing tekaning pati? Wah, idak ora tukul. Lho. Kok idak ora tukul? Wis ben sakareku. Ora minggat iki merkaning patimu tinjung agranyamu dijajal. Wah, ampuh. Ayo, ketokno kasute biar. Jirih rasa semangke yantruk ngrekasake adine. Mati aku. Malikane yo gleleng kok yo le. Dhek ora ngerti.
Dhek rak wadya sabrang ki ora apal karo piyai-piyai tanah Jawa. Aku mimbo Ndara Werkudara. Wah. Takoni aku. Gelunge kok ora ana. Bar cukur aku ya ngono. Ndak kunangan. Kukune bar tak kethoki. Bareng tanah tak antem kok wonge mbeleng wae. Untung aku sangu alu. Gejlek sirahe modar kowe. Senenge ya, Gong. Jarike anyar ile. Cepet ya. Aja senani ndara-ndara, wis diweling to, aja sok nyolong. Jarik rokayane mungsuh sing mati, kuwi malati. Mbok men. Malati ya tak sanggane dhewe. Kowe ra melu ora apa-apa. Jarike apik. Sesuk nggo ganti kok, Le. Kowe iki balekke, Moh. Balekke, Moh. Nama aku tak nyopot taose wis. Wis ra masalah, ditanggung wong loro ya, Truk. Ha iya. Ya wis ben. Prajurit modar andisin. Waduh, wah, blangkone apik. Sapa ngerti esuk nggo bintang tamu. Nek nggo pentas 17-an lumayan ya. Wah, pedange ya apik, urung digunakake sandang modar. Wah, kaose njero lorek-lorek iki. Wis coba sisan ben. Mbok dingangai, Truk. Ora. Mosok ming dinae cawethok wis ora. Wis ben ra masalah. Lumayan nih, cilekke ta? Bocah nekat ora. Bangkong garing metu-metu elek. Lah witekno ora diturai ya. Apa? Ora apa-apa kok, Pak. Aja sok njukuki bandane musuh. Baleke. Baleke. Ora tok balekke. Nek ana apa-apa nek wis sambat karo aku ora tak tambani. Ayo baleke. Anak-anakane kandan-kandanane do kanggo Semar. Lho. Oh. Nyok tak kukupke, nyok tak kukup. Aku njaluk sarunge. Oh. Ta urung dum-duman ra. Nitik kula presani saking mriki, kula tonton saking mriki kok sajake dereng ketingal. Ning Surak Mawurahan Manengker gumuruh. Sing dados Senopati Nalendra Turilaya Prabu Bugadenta ning kok piyaine durung ketok. Sing maju niku saweg prajurit rucah-rucah, prajurit cilik-cilik. Wah, salang tunjang rebo ducung ngono. Sile ungkih genti kalindih. Nganti mili Tegal Kurusetra kaya kali wujude getih sing jerone sak dengkul. Den prajurit sing boten ngertos kenthang ki mrene lampan menika dipun sigeke mawon. Manglepaske panah men supaya mundur kabeh. Terus kabar bab Bugadenta dadi senopati niku diaturke Ndara Pandhawa. Petruk pinggira tibanane pusaka Petruk nggih.
Wonten dawuh Raden, aja mbok kendhoni rasamu malah kepara kenceng ana. Ibarate wong nyabrang segara, kowe lan aku wis kebacut klebus. Ora ana paran kang prayoga kejaba bacut. Ndak upamake lakune palwa saya nengah, lakune saya gedhe angine. Mula aja tinggal kawaspadan melengno ciptamu kanthi dasar nyawiji. Siji ingkang denesti sira kabeh minangka utusaning adil. Memayu-hayu ning jagat sarana nglakoni peperangan iki Kakak Bongkol. Nuwun sewu. Estine manah mboten badhe tumambu. Jernyatanipun menika ingkang nedheng linampahan Raden. Namung kewala kliranana ing abdi munjuk atur kula ngrumaosi kuthung ing nalar cingkranging samukawis. Mugi kepareng paduka Kanjeng Dyaji inggih sesembahan kula paring dawuh. Mulih sedaya boten kabonto ing raos tidha-tidha. Anggenipun ngayahi peperangan menika Raden. Jalaran petanganipun tiyang perang menika namung werni kalih. Mati menapa mukti. Kalah menapa menang. Ing mekaten mugi Raden saged paring kalidamar dhateng manahipun para prajurit miwah ingkang abdi supados saged matrapaken lampah menika kanthi manah ingkang lomba pasrah dhateng pepesthening kodrat saengga boten wonten raos tidha-tidha anggen kula ngayati peperangan menika Raden. Wah, Kakak Bongo. Sawijining satriya aja pisan-pisan duwe rasa warsa nggone matrapake lan nyelehake babagan pati urip. Elinga, lamun wong urip mongko wel marang pati iku jenenge kliru. Jaran dina iki ya saiki kowe wis padha ngambah ana alaming urip. Mongko rumangsa lamun uripmu mau ora pawitan apa-apa. Sawise sira urip banjur kadunungan sifat dene sipating menungsa mono diperang dadi 5 perkara.
Urip iku dhewe wujud karep perasaan lan bebrayan. Urip menungso kuwi pancen ana lan urip dene wujud kuwi mujur-kujur mung sadremung lakoni bungah susah wis kulino. Wong urip kuwi galing ana apa butuhe entek-entekane ming mati, bejo-bejane mung kaya wong ngimpi. Andek puna do direwangi numbuk bentus. Banjur saiki rasamu aja mbok gathukke karo rasane si Sutanaya, nanging rasamu dhewe jumbuhna. Yen rasamu bisa nunggal lahir batin, ing kono bisa nuwuhake pepadhang. Buktine yen padhang lahir batine, yen sikile kesandung ora susah diperintah, tangane mesti mijeti. Ora susah bengok-bengok, cukup batine kenggula wentah rasa. Elinga lamun menungsa kuwi uripe beda karo kewan. Yen kewan kae uripe ming wujud lan karep, ya kuwi mangan lan senggama kuwi kewan. Uga romperangan uripe kayu utawa tanduran, mung urip karo wujud. Nyatane wit-witan kae manggon ana alas gedhe ora susah, manggon ana pinggir dalan ora bungah. Kanyatane ora ana wit-witan kang lunga saka nggone yen ora dilih dening menungsa. Mula babakan urip kaya kang wis ndak kandhake mau gathukna marang rasamu. Sawise kowe wis bisa ngerti sejatine urip, yekti kabeh mau mung sinampiran dharma ingkang kudu mbok tindakake ana ing jagat. Dene jroning ayahi dharma mau aja pisan-pisan gresah gersula. Jaran dharma lan kewajiban urip mau wis cinadhang lan ginaris. Duwe dharma utawa kewajibane dhewe-dhewe. Mula jroning ayahi dharma kepenak rekoso yen perlu tatahe pati. Aja duwe rasa awel sarta grundel. Merga tekane apes lan pati kuwi kaya dene tekane maling tanpa kenyono-nyono. Iki mau lamun kowe kabeh bisa ngunceki yen kabeh bakal mbok pasrahake marang Gusti Kang Maha Nasa. Pasrahno bener luput dosa lan kanugrahan kabeh ana astane Gusti. Sing menang paring dosa, sing bisa paring kanugrahan, sing bisa benerke sejati lan sing bisa ngluputke amung Gusti. Mula aja rumangsa bener, aja rumangsa bisa ngarani dosa. Merga berere titah durung karuan dadi bener sejati. Semono uga lupute titah durung karuan luput ana ngersane Hyang Agung. Kabeh mau bakal katandha yen wis padha manjing ana ing alam langgeng. Kanthi mengkono apa wae kang bakal mbok lakoni jroning urip ora bakal duwe rasa tida-tida. Anane amung sumarah marang pepesthene lelakon ing yekti kabeh saben titah siji lan sijine wis nyadhang lelakone dhewe-dhewe, anut dharma lan jejeri dhewe-dhewe kagak bongol. Manganjur lakune ngangin gugur anggrang ning arga Kura-kurnita kakiri-kiri ora bumi prakembita dereng ngantos paripurna ing sami balwacana wonten ing pesanggrahan Ngrandu Gumbala. Papan pelengganing Raden Werkudara dadak ingkang mlajar-mlajar nenggih wadyabala ing Jodipati Raden Dandang Minangsi. Raden kula ingkang sowan ngaturaken ketiwasan Raden. Kaget dening apa ngaturaken ketiwasan Raden. Sekawit kula jejagiwan naliti dhateng tepis wining Tegal Puru Kaseta. Nanging jebul sak menika dinten mangke Kurawa sampun medali Siropati. Mboten sanes kejawi namung surak mawurahan manengker gumuruh. Pengapiting Senopati ageng negari Ngastina ingkang ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Raden Kartipa ingkang sumbarang manguwuh paduka Raden Bratasena ingkang dipun sumbari. Wah, Kakang Kartipa
sumuk nyawane tatanan para wadyabala tak papake dhewe aja nenggeng melu-melu. Bagong. Ngapa ta? Anggere nyawang Ndara Werkudara wis sancut tali wanda ning pabaratan. Rasane senengku. Nek mung prajurit Kurawa pirang-pirang iki nek Ndara Werkudara gelem lumpat cul. Prajurit pirang-pirang baris penyak Ndara Werkudara dret cedel kabeh. Heeh. Wah, Petruk. Nggih. Nek ndi kok ana. Nggih, kaya gumun kok. Ditena kula nek mboten metu mboten iso leren, Den. Iya. Nggih. Raden Kartipeya piranganing Kurawa ngamuk punggung. Menengo wae tak papake. Jan seneng kula, nggih. Pejahi, Den. Iya. Ampun wigih ringa-ringa. Kira-kira Senopati Kurawa sing majeng ning pabaratan pun dianggep niku mungsuh, ampun nyawang niku pepunden, ampun nyawang niku sesembahan tiyang sepuh. Nek pun wantun ngadeg enten dados jagoning para Kurawa niku tetep dadi mungsuh. Aku ora bakal tida-tida. Nggih. Prajurit Jodipati wis tak ketapke. Nggih kula ya wis weruh kok jan wis gedhe-gedhe kabeh. Petruk, Nun, aku tutno nek eneng apa-apa sing tumanduk marang aku kowe mlayu ning Randu Watangan. Kondo karo Barep karo Janaka lan Marsopati kakekku. nggih ampun ngoten to Den, wong sing jeneng wong perang niku sing dijaluk panjenengan niku iso unggul jurite aja kok gayuh bab sing boten prayogi. Ning kula pitados Kartipeya niku kaya ngoten. Sampeyan gak gedhe dhuwur kok ajeng kalah karo Kartipeya. Kartipeya niku senopati pengapit kok sampeyan ajeng kalah niku ora isin. Nek nganti sampeyan kalah karo Kartipeya wit dina iki kula moh ngaku sampeyan Bendara. Isin kula. Kuwi Bendara kok karo Kartipeya kalah. Kartipeya niku nek upama kula niku entuk dadi senopati tak adepi wingi-wingi kok. Kok sikut raine ora mencrat nyawane mbok tak guroni. Kuwi wani Karo Kartipeya. sing ngomong Sing kondo kowe dhewe. Nah, mbangane ra omong kok. Nganggo serem-serem kok. Petruk idang kirera. Mbok sing apik, Truk. Tak klip engko malah ora iso omong. Lambe kok diklip ora. Pun majeng kula sorai sing tebian. Kalah karo Kartipeya kula gah dadi abdi sampean. Isin
Ndara Werkudara niku kembange perang Bratayuda niku Ndara Werkudara anggere mandhe gada prajurit pirang-pirang glundungi gada ting pecedhel ora karu-karuan kok mungsuh Kartipeya kok pamit sing ora-ora. Maju. Yo. Wis. Yo. Mau tinggali. Oh. Aku ki apa-apa kok ndremis ya aku. Ora nang nggon suasana apa wae iki mesti njejaluk aku ki mesti mbuh aku ki wong iki mbuh piye iki. Mbok nganggo tata krama ora? Majeng Den. Yo Bagong, aja ado-ado, sorak ana. Tak sorake aja kuwatir. Tak sorai. Petruk aku disoraki ben menang. Nggih, kula soraki Den, namun semelang. Mikadora. Gong. Yo. Werkudara apa? Ayo dipendhawa tugele gulune. Wah, Kakang Kartipeya wis sumuk nyawamu. Wani mungsuh Werkudara maju sejangkal untapke nyawamu. Wah, kokop getihmu, Gandul dasmu. ayo Puntadewa Janaka kon maju babar pisan bandane tangane krincunge sikile sabet pedang tugel tel Kurawa ngukup kemenangan. Wah! Biar cocokmu. Sastra Jendramu wateken aji jaya kawijayan. Wah! Awas kowe.
gletak kulone Werkudara. Bengok-bengok kaya cah bayi. Kowe ra nyawang piye to, Gong? Ndara Werkudara mau wis meling-meling sing ora bareng saiki. Iki ndelokan iki netrane ora melek, ambegane ya ora ana iki kena gawe iki ta we. Ati kawarati-lati awale jauh. Wong suarane Ndara Kresna. Coba nek wong suarane Ndara Janaka. Kakang Mas. Kakang Mas kenging menapa Kakang Mas? Kakang Mas Werkudara kula ingkang rayi monggo Kakang Mas monggo ingkang kundur wonten ing Randu Gumbala. Kula dherekaken sampun ngantos sari kados mekaten Kakang Mas. Kok kaya wulangane sambiyen to, Gong? Werkudara, ayo tangi. Kakang Mas monggo Kakang Mas. Werkudara, ayo tangi. Kakang Mas monggo Nganti kisruh ora. Kagya trisangga piranguri nangkul kinombe dompet. Pedro Nun. Wah, Kartipya licik. Pripun? Gawa tumbak, gawa limpung aku dijojoh, aku Candrasa, aku gletak. Wah, licik. Panine nggo gaman. Ayo pancen digdaya gamane deleke. Musuh Ndara Werkudara. Kosongan, Mas. Tangan kosong. Macem-macem ora. Sembedengan. Nggih. Iya. Urip perang kok urung babak kulite urung putung balu kok nggawa Candrasa. Licik. Pedro, Nun. jupuke gadaku. Aduh. Mbok dipendhet piyambak. Wah, aja ngeyel. Kowe batur dikokon kaya jupuke badaku. Sakniki. Yo, saiki. Gorene. Nggih. Melu ra, Gong? Ra. Ayo, kingko-kingko banjukuk godo terus maem. Ora. Ketole. Ora. Aku ora ngelih kok. Wis dicepakke nang jero iki nek bar ngusung godo kingko terus dahar kembul bujana. Ora percaya karo cangkemmu wis. Bagong, Nun. cukup godo. Waduh. Terus Wah, pono kawati kongkon gunemane tok. Waduh. Waduh. nek nyembah ro ngentut ki kanggo ra ya, Truk. Ya mbok kaya kangane ra kuat tak balenane ya. Ya. Mergo wong arep manembah kae nek ngentut batal. Kemene nek nyembah ki manteng pangesine nek ngentut ya wis ora kanggo. Oh iya. Wo, gak. Kowe iki jare mau nampani Sing ngomong sapa? Rak men tiba to. Yo. Godo gedene sing iki ya kepiye to ya. Ngrekasake wong wae. Ya. Yo. Nah, yo. Ora dobabah le tak keplasnahmu kowe. Iki abot tenan iki le. Cocok mudar kowe. Yo alon-alon. Ngene wae, kowe madhep rono. Oh iya. Tak golek tampar, Truk. Ya.
kene kalungke. Ya. Tarekke kene iki wis. Tak. Wis gek menyang. Ya. Aku Aku narik saka mburi. Oh ya. Mesti apik iki ya. Ya. Ya Tru yo. Yo. Maju ya alon-alon ya Tru yo. Yo dijak yo. Terus. Yo maju enteng to. Lumayan. Yo terus maju terus. Ayo terus. Ayo. Yo ngono kuwi ya terus. Lho apa iki kok ora apa-apa jeglongan. Oh ya. Ya terus ya maju ya. Ya terus ya. Ya wes. Wo. Wah kepruk watu tenan lho kowe. Merkasane. Wah godo yo gedene ora jamak. Apa-apamu. Ayo, Kartipeya. Wah, tibane Candrasan jeblok wetemu. Dijung akhirat nyawamu. Wah!